Lah kowe kok dadi mengkeret cilik ngono? Anakan, Mas. Kok iso kaya cacing, cacing. Somben jadi naga iki sik anakan. Oh, dirabuk. Tato kena dirabuk. Penyuwunane Bapak Haji Ponidi. Nggih, nyuwun anu pramen Gatot Kaca Gandrung. Oh. Apa enek permen Gatot Kaca kuwi? Kuwi rasane piye? Legi apa kecut? Fragmen. Oh, fragmen. Kuping bosok. Sampean gapuk? Kula nggih niku to, Werkudara to kula. Lah. Kok Werkudara iki lho? Ya Werkudara tangane biasa. Wis dandan kaya ngene kok dadak ditakoni lho. Kula nggih Dewi Pergiwa. Lah kok iso meslek. Kok iso Iki mau iki anu utuh, Mas. Ya kok iso? Lah ning mburi di anu mik cah cilik-cilik akhirnya kempes, Mas. Karo masaku. Iya. Iki apa iki? Jalane sapa? Pak Ponidi. Apa? Gatot Kaca Gandrung. Kowe apa? Aku ya Pergiwa. Aku apa? Kamu ya Gatot Beling to, Mas.